ngundangaken lare-lare sederek-sederek panjenengan kabeh pada sekumpul teng mriki. Inggih siap ketua. Sendika dawuh Kiai Ageng Semar, kula mewakili sederek lare-lare niki nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah. Mene pada kumpul sederek tak wejangan supados pada guyub rukun. Tak rungok-rungok nak umah-umah kayong langkat tentreme pada tukaran cakar-cakaran. Maksudnya piye to iki? Kae sing marai kae. Kalau koyo sing marai. Wes. Ora sapada tukar padu. Rongokna kabeh wejangane iki kula. Inggih. Dadi menungso aja seneng bangga awake dhewe. Saniki pada jayane nanging besok bakal tuwa. Kudu eling nggih. Umpama duwe dunyan mambra-mambra nggih sing eling karo wong liyan. Amarga dunyan teka lewat wong liyan. Amarga jaman saiki wong sugih akeh, wong sunya jarang. Nek omah-omah kudu iso gawe adem ayem tentrem. Aja padha tukaran cakar-cakaran. Dideleng wong liyan niku ora sae. Nggih, nrima ing pandum Kiai. Lan padha ngrumangsani amarga sing seneng tukaran ora iso ngrumangsani. Umpama wonten menungsa sing adikang adigung nggih kudu iso ngemong alias tiniliring tindak ing ati. Nyikapi awake dhewek kaya banyu sing ngalir alias sing kalem. Umpama wonten wong sing dadi geni, ya awake dhewe kudu iso dadi banyu endah adem. Aja melu-melu dadi geni, akhire mulet-mulet. Omahe kobongan dadi ilang ketentremane. Jelas nggih lare-lare sedulur. Inggih. Kula kali lare-lare sederek nrima ing pandum Kiai.